Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Waqat ruya lan teman-teman den critakno An Sa'id Ibnu Abi Waqqas sangka Mbah Sa'ad Ibnu Waqqas radhiyallahu anhu annau saktan Mbah Sa'ad bin Abi Waqqas ukola ngendika sama Mbah Sa'ad. Mbah Sa'ad ngendika. Pendikane kaya ngene. Nduk rono juga kene mabur-mabur apa. Lho, ngono ta Pak, ngono ne. Wis. Ndak kita pe mabur-mabur terus no. Ya Rasulullah, Rasulullah. Aduh ndonga kula Allah ing Gusti Allah. Fala yastajibu mongko ora nyembadani sapa Allah limarang ingsun. Doa ing donga ingsun. Kanjeng Nabi kula njaluk ring Gusti Allah kok gak tau dikeki ta. Pakola ngendika sapa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ngendika sallallahu alaihi wasallam. Ya Sa'ad, oh Sa'ad. Ijtanib ngedohono sira al-haram ing kelakuan-kelakuan haram. Aja nglakoni kelakuan haram ya Sa'ad. Fa inna kulla badnin satemes kabeh weteng. Takhola kang mlebu fihi marang badnin apa lukmatun sak puluhan. Sak puluhan min haram min so haram. Kabeh uteng sing klebonan barang haram sak puluhan. Ya ustajabu ora bakal den sembadani doa apa dongane. Dongane apa hebat nenono gak ono mana ya. Arba'ina yaman ing dalam 40 dino. Wong mangan haram 10an bae. 40 dino dungane gak bakal disembadani. Iki kabeh iku meden-medeni sampean supaya sampean gak mangan haram. Dadi hadis ono sing ngandani sampean ono sing meden-medeni sampean. Ikulah kasarane gampangane ono. Supaya sampean juga ngelakoni barang haram. Tapi yo, wong politik kaya kene ya, lah wong sing oleh peparing pirang-pirang marak wong beling-belingi, iya tak gak? Kaya Jepang, kaya Inggris, Perancis, Londo. Tapi ku mau ngandani sampean kabeh supaya cek gak beling, cek gak mangan barang haram. Soalnya barang haram itu totalan no akhirat suwe, no akhirat itu dudu no dunia ini. Suwargo gak gelem dileboni, wong gowo dosa, itu undang-undang ya, tapi itu Gusti Allah gawe neraka. Gusti Allah gawe neraka sejati ning perkara gak kanggo nyiksa menungso, bukan. Gusti Allah maha pengasih, maha penyayang, Gusti Allah gawe neraka, kangge ngresiki dosa-dosa cek iso mlebu swarga. Kuwi sedhiluke nyiksa menungso nang neraka gumantung akeh saithike dosa-dosa sing digawa menungso teko alam donya. Begitulah ceritane gampangane. Waya bagi lan sayuk joli man kedhewe wong daa kang ndonga sapa man. Allah yang tak cilik ing ento aja kesusu sapa man. Ndonga cacah rina wingi aja kesusu sampean kudu mantep nek Gusti Allah gak bakal nulayani janji. Gusti Allah nantang sampean njaluk oreng aku tak kei untuk uni astajib lakun ke pedoman yo
Udhuni astajib laku menungso njalu orang aku tak kei tak kei Gusti Allah sing ngendika. Dadi ku nudono nek kapan sampean gelem donga mesti ditampa, tapi aja kesusu. Nek dhewean ana ana donya ana akhirate gedun. Li anna da'iya krana satemene wong kang donga. Iku ida da'a nalikane donga sapa da'i. Li robbin maring pangeran. Donga ar-robba ing pangeran. Ya Gusti Allah, tambah roka wa ta'ala, tambah-tambah barokai sopa Rabbu, lan tambah keluharan sopa Rabbu. Aja bahu Rabbu, mongko bakal nyembadani hu ing. Adai sopa Rabbu pangeran, ya Gusti Allah, azza wa jalla al-batata, pasti. Mesti ki undang-undang maneh, wong sing jaluk ring Gusti Allah, mesti bakal dikai, cukup khawatir. Tapi kadang-kadang diundur-undur nemang, enggak saide diundur-undur. Kanggo bisa akhirat sing akeh. Warupama tatampayan kadang-kadang jelas al ijabate apa den sembadani. Min saati sanga saknalikane apa cahya adai wae ta. Kadang-kadang langsung dikai saknalika. Warupama lan kadang-kadang tata bayan jelas apa ijabah fi waktin akhir dalam waktu liyo kadang-kadang yo diundur besok tak kapan-kapan bahkan kadang no akhirate. Warupama tata bayan kadang-kadang jelas apa ijabah ya fil akhirat yang dalam akhirat lagi saya akeh kapan dikeno akhirat ini wala tatapayan ora jelas apa ijabah fi dunia yang dalam dunia ini no dunia ini gak diparingi tapi diparingi no akhirat ini saya akeh wadukiro landen terang no fil khabari ing dalam sijining cerita apa anna Musa sak temene Nabi Musa alaihi salam da'a iku ndonga sapa Musa ala Fir'aun melarat marang Fir'aun wa qawmilan qawme Fir'aun Nabi Musa bengak-bengok njaluk supaya Fir'aun nanti pateni sak kaumin nanti bujat bilhala kelan kerusakan wa ammanalan ngamini sapa Harun Nabi Harun Nabi Musa sing ndonga Nabi Harun sing ngamini iku Nabi karo ya Musa Harun wa auhamu keparing wahyu sapa Allah tabaraka wa ta'ala tambah-tambah barokahe sapa Allah lan tambah-tambah keluhurane sapa Allah ilahi maring Musa lan Harun kuri asa Allah pareng wahyu Nabi Musa lan Nabi Harun qad ujibat dakwatukuma teman-teman den sembadani apa dakwatukuma donga sira loro Musa Harun donga wis disembadani Gusti Allah pastakima mongko podo istiqomah apa saiki ya disiplino sapa sira loro istiqomah disiplin wis sing disiplin sing jejeg sing apik kala Ibnu Abbas kana ana iku baina doa antara dungane Nabi Musa wali jabalan dan sembadani gak patek suwe ya mek piro arbauna patang pulo sanatan tahun ya iya kok dino lesa mendungo saiki no njaluk payu lagi wisok patang pulo tahun kaskik payu ya mari buyar mengira gak leku loh ceritane kaya tapi kapeku disesuaikan ya Gusti Allah
ngulungono ge perbandingan ternyata Gusti Allah Ta'ala iku nata apike kaya apa. Niku lah critane polantaran Fir'aun biyen niku malah negara Mesir ku maju gak karu-karuan. Tapi Fir'aun kafir gak percaya Gusti Allah. Ugal-ugalan contohnya kayak Jepang, lantaran Jepang sing gak percaya Gusti Allah lho donya maju iso nggih pesawat, iso nggih rudal, iso nggih apa sapi dokone Amerika. Gak percaya wong kafir musyrik Amerika ya. Tapi yang ngono sing enak sapa kok ya wong Jawa. Islam sampean ditata mulai saiki untuk calon noto Indonesia sing enak wisuk sampean sampai no akhirate suwarga panggonane. Waruyalan dan cerita warawalan cerita sapa Yazid Ar-Rakosi radhiyallahu taala andu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika Idza ahabballahu nalikane seneng sapa Allah abdan ing menungso Gusti Allah seneng marang menungso ndoroba wajahu bil bala mongko nekakno sapa Allah wajahu ana ing wajahe to ngarepe raine kene abdan bil bala kalan cubo kita sing angel isa nek sampean disenengi Gusti Allah cobane akeh ya lho bukan nikmate akeh tapi cobane akeh wis sing repot iki kamatan ribu al-ghoribah minal ibil an khiyadil ma kamatan dibul ghoribah waya oleh apa aja wis nekani we ya tadi pun yang gepuk ya nekani al-ghoribah minal ibil al-ghoribah kang aduh ngene ya minal ibil sangga unta an hiyadil ma sangga panggonane banyu telagane banyu panggonane banyu unta iku sampai 30 dino gak ngombe kuat. Kanggone ana padang pasir kono, mergo ana kono angel banyu. Isine namung wedi tok. Gak ana unta. Wah, gak ngombe. Biyen Mekah. Muga adoh karo banyu. Nanti kaya kono mongko ana apa ibil iku mawuju marhuman den welasi fi ah sama yang dalam penduduk langit yang mulai ke mulai itu sak nombek unta ya aku ngomong sampai 100 kilo 200 kilo nok padang pasir ini panas lah gak diombe ini aku gak ono banyu sampai malaikat gak mentolong wa ma da min da'atin ora ana apa donga ya du biya ila aqtaullah ida ya du kang donga wa ma min da'atin ya du kang donga biya kelawan da'atin ila aqta ka ana caruji endi ayo ngene iki oh sapa rujuke wa mayad u min dakwat wa mayad u bidakwatin ya bidakwat ya yad u biya ila aqtahullah ihda khisolin salah satin wa mayad u wa ma min dakwatin ya kadang bingung ya ngkulir sama menengahnya wa ma min dakwati ora ana apa donga
Yadu ukang dungo sopo wong biha kelawan dakwah ila akto aeng paring hu ing wong sopo Allah Ta'ala ihdah hisolin ing salah sijine tingkah salah sin kang telu. Kabeh wong sing dungo mesti kenek telung perkara. Wakoda karena teman-teman cerita no sopo ing sunah ing salasin ing hisolin salasin. Wis mari dicerita no, tapi lali san. Wakola mbak dum, wakola ngendiko so mbak dul hukama setengahnya pujangga pujangga ngendiko. Arbaatun la sa'ata tafihim. Arbaatun ono kelakuan papat. Kelakuan saja. Oh bukan. Wong papat. La sa'ata ta orang ono bejo fi marang arba. Wong papat sing gak bakal dadi wong bejo. Sopo titeni ini ahadung tay salah sijine arba'ah alladzi yabkhalu yaiku wong yabkhalu kang medit wong bakhil medit bisolat kelawan moco sholawat wassalam moco salam ala nabi ngatasi kanjeng nabi. Ayo wong sing gak seneng moco sholawat salam iku medit. Soalnya apa tuh cak? Soalnya kanjeng Nabi alati Gusti Allah kanggo ngelep sampean cek selamat donyone selamat akhirate. Tapi aja leren-leren nyorok ring kanjeng Nabi cek selamat donya akhirate nyoroke liwat apa? Dhuwit ndak mau. Lantar maca selawat salam joleren-leren. Selawat dunia anos kanjeng Nabi selamat dunia akhirati. Wasani tenemu loro Allah diyaiku wong layu jibu kang ora gelem jawab ya Allah di al muadzin wong kang adzan itu ne ono adzan no masjid dijawab yo supaya sama gak diare wong medit gak gelem jawab ne ono wong adzan. Wasalis dan nomor telu iku minim ti'aman ista'anabi insanun bihairin fala man ya iku wong ista'ana kang nyuwun tulung bihi kelawan man sopo insanun menungso bihairin klan kebagusan-kebagusan fala yu'inu mongko orang nulungi sapa man hu ing insanun. Ja sampean dijaluki tulung tanggane bengok-bengok. Lah kok gak gelem nulungi kok kebangetan temenan. Nek ana tanggane butuh ditulungi ditulungi ja, aja gak ditulungi. Mundak apa? Sampean dungane gak ketampa. Marobete nomor 4 iku alahi wong. Ya jasa kang ora mampu alahi. Ayat uyen ton dungo alladzi li nafsi mar awak dewene alladzi wal mukminin wong-wong mukmin dubur sholawati sause salat-salate alladzi ya jare gak ampun ora gelem wong sing gak gelem ndongakno awake lan wong mukmin nalikane mari salat sadurunge ngadeg. Dadi sebab iku nek mari salat sak durunge ngadeg iku waktu paling mandi kanggo ndonga. Jolali ndonga paling mandi yaiku astaghfirullahal azim li wali walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Yuk kau wajib nganggo sampean kabeh nek mari salat itu diteni. Soalnya macam loro lho. Ono sing astagfirullahalazim, alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum atuh iku siji, iku kanggo pribadi. Tapi sing wajib nganggo sampean tiap-tiap mari salat sing astagfirullahalazim li wali walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat
iku wajib kanggo sampean kabeh ben mari salat nek jamaah iku aja ditinggalno. Soal iku bukan donga kanggo awake dhewe tok. Kanggo sampean bapak sawan mbok sampean tangga kiwa tengen sampean lan lho kabeh wong Islam lanang wedok dongakno kabeh. Jajal ana ta sedekah sing apik ngungkuli sedekah wong sing mari salat donga astagfirullahaladzim li wali wali daya mau ditanya itu ayo dipraktek rapi no omamai ini cara ilmu hakikat itu enteng lakuannya tapi sundati no selamatnya wong sak negoro begitulah wong Islam sak dunyo langit dengan ini saman kudu toleransi kudu ngerti kadang-kadang gak ngerti kok po mau ke cara jawa ini gak iso nah saat ini saman mondok kudu cara jawa ini kabeh dungu-dungu no iku ikulah gak sause wakolang dikosap Abdullah Al-Antoki Abdullah Al-Antoki ndungu dawa ulkolbi homsatun utawi tambane ati kono limo asya alimang perkoro dawa ulkolbi homsatu asya tambane ati kono limang perkoro siji mujalan satu solihin ya kaya gini kita lelungguan karo wong sing apik-apik kelakuane sampean solihin ngaji ini tengok-tengok bareng-bareng ngaji sak kancane bocah sak menake kaya iku ikulah gampangane kanggo obati ati lho ya temenan malah sama ngerti mergo ngaji loro wakiro atul Qur'an maca Qur'an gak ngenteni ana rewange masih dewenan gak apa-apa soalnya maca Qur'an iki ngumpulo ganjaran sakake-ake disepuro dosane sakake-ake wa ikhlasul batni nomor telu ja wa ikhlaul batni lan ngosongi weteng wetenge dikosongi menal haram saka panganan-panganan haram aja mangan haram ja haram paling berbahaya sing nyusahno atine wong gara-gara nyolong berasi koncone diliwet ono wae. Waqiyamul laili lan ibadah dalu. Yo ngaji ini kira cah qiyamul lail bukan sembahyang tok ae. Ngaji sampai jam 3, setengah 3 iki obat sing paling mandi. Kanggo akal sampean yo ati sampean. Nomor 5 watadur inda subhi. Watadur lan DP. Indah supaya nalikane sembahyang subuh dipenuhi jaluk ring Gusti Allah nek sembahyang subuh sing paling mandi ya biasa diwaca iku ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta iku kan dipen-dipen ring Gusti Allah tandur iku dibiasakno nalikane ape salat subuh wiritane ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta aja nyanyian ya orang gelek nyanyian kok tombo ati iku limo iku apa-apaan iku diucapi sholat goblok ya iku kanggo peringatan nek api sholat iku candung sing dipi-dipi ngucu tombo ati waruwialan dan cerita no waruwialan cerita sopo Ibnu Abbas ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Abbas ngendika ca ida sa'atum nalikane njaluk sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah fasalu mongkon njaluk oh sira kabeh ing Allah. Bibutuni aku fikum kelawan jerone pira-pira epek-epek sira kabeh. Walantas anu aja njaluk sira kabeh hu ing Allah bi zuhuria lawan jabane aku fikum iki dalil kanggo NU ayo kandhani wong brondong stay lawas sak piturute iki dalile rungokno iki wong brondong stay lawas rungokno nek
awakmu njaluk ring Gusti Allah, angkaten tanganmu. Ademno epek-epekmu ring rayimu ngono. Gusti Allah ngendika, aja diwalik. Ngene, njaluk ngene. Walatas Allah jo njaluk sira kabeh Allah bidura kelawan dosa iki gegere. Aku bingung, aja diwalik nganggo gegere. Nek mari ndonga tangane diangkat, le wamsahu lan ngusapno sira kabeh biha kelawan kelawan-kelawan butuni aku fikum kelawan butuni wujuh aku yang rai sira kabeh. Wis mari usapno raimu krungu. Lho ngene kok ana wong ndonga jare gak oleh ngangkat tangan goblok. Saiki sing ana ta ono wong ndi wong sedaya lawas. Ayo sedaya anyar sik lumayan ndongane sing ngangkat tangan kabeh. Sedaya anyar kuwetan kono, sedaya lawas kulon kono. Lah aku kenal kabeh kok bareng ngono-ngono iku. Ada gak ngaku, tak kandani cek kapok. Kapan mana ngandani ini gak uang tua kaya gini bagian misoi-misoi. Ini gak bilani NU ini, gak bilani Muhammadiyah, tapi nyudono dasar-dasar. Iku Kanjeng Nabi sing ngendika cah. Nek ndonga angkat tanganmu, mari ku usap nono raimu. Babu ma ja'a utaib ikan babi barang ja'a kang teko poma fitas beh yang dalam moco tas beh. Sama disorokno moco subhanallah. Subhanallah sakpi turuti tas beh macem-macem ta. Kola ngendika sapa al-faqih haddasana Muhammad bin Fadl. Kola Muhammad haddasana Muhammad bin Ja'far. Kola Muhammad bin Ja'far haddasana Ibrahim bin Yusuf kola Ibrahim. Haddatsana sa Muhammad bin Fadl Abduba bangsa Duba an Umarah bin Al-Qaqqa' ngono ya ana desa Qaqqa' an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabi sak temene kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam sak temene kanjeng nabi kala ngendika sapa kanjeng nabi ngendika lho ja kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan utawi kalimah loro mek rong kata-kata ya tapi khofi fatani enteng karo-karone ala lisan ing atase cangkem wah nek cangkem kentengen ya opo cah sangkilatane kang wabut karone filmisan ing dalam timbangane amal waduh bisa nek ditimbang wabute pirang-pirang puluh ton habibatani kang nyenengno karone kenek diseneng karena kena ilah rahman wa Gusti Allah kang welas. Wah Gusti Allah seneng banget nok kalimah loro mau apa cah wajib apa sampean siji subhanallah wa bihamdi loro subhanallahil azim wa bihamdi subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdi iki wong tahlilan mesti maca iki kabeh. Tahlilan ke politik ya, enteng-enteng wacanane gede-gede ganjarane. Ono gak gelem tahlilan goblok-goblok. Aneh-aneh. Ejo lali. Timbangane nganggur maca dhewe nang nang jero mas sampai pagi khususnya nek ulan poso. Maca napa? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdi. Nek kamane tapi kadang mek loro tok subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim ya wis gak apa-apa. Iki sing kok hadis dia ngono mau. Diteni wedok-wedok nek pengen sugih no akhirat iku aja leren-leren diwaca. Enteng kelakuane gedhe ganjarane. Qala al-Faqih haddatsana ats-Tsaqafah. Ngendika sapa ats-Tsaqafah bi isnati kelan sanate Tsaqafah an Khalid sang Khalid bin Imran anna nabi sak temene kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam
kharaja iku metu sapa Kanjeng Nabi. Ala kowe ngatasé kowe Kanjeng Nabi. Ya kaya aku ngene sawangane. Metu re santriku, Kanjeng Nabi metu renggone sahabat-sahabate. Faqala moko ngendika sapa Kanjeng Nabi hudu jan hudu ngalapo sira kabeh. Junah rajanah ya. Ngelapa jen iku sik sangsi. Oh jannatakum ing swarga sira kabeh. Fakulu ngendika sahabat ya Rasulullah. Amin aduwin hadoro. Ana ta sangga mungsuh hadoro kang teko sapa aduwin. Lho maksudnya napa enten mungsuh sing bakal teko ngoten ta kala ngendika Rasulullah ngendika Kanjeng Nabi la ora bal minanar sangga neraka kliru cahya hudu junnatakum ngalapa ing tameng sira kabeh wis baru kenangan ayo sampean kudu nggawe tameng lho cah. Sahabat napa tameng sangka mungsuh Kanjeng Nabi ora tameng sangka cek gak mlebu neraka. Tameng manane wae aja janah junnatakum ing tameng sira kabeh. Ayo saya kudu siap-siap tameng wamalan utahe apa junnatuna tameng kita minanar sangka neraka lagi tameng kita cek gak mlebu neraka niku napa Kanjeng Nabi lenteng kabeh iso. Kegampangannya cek gak mlebu neraka kala ngendika sapa Kanjeng Nabi yo cek gak mlebu neraka tameng paling mandi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tambahi maneh wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nek tahlilan aja sampe gak diwaca lho, Cak. Susunan kata-kata loro iki tamenge sampe cek gak mlebu neraka. Aja ngenteni tahlilan, Cak. Timbangane nganggur diwaca sampe turu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wis dimaknani dhewe. Loro kata-kata enteng wacanane kabeh iso gak ana sing gak iso. Wah luar biasa gunane. Fa innahunna yaktina. Fa innahunna saat temene subhanallah walhamdulillah. Yaktina bakal tumeka apa subhanallah walhamdulillah besok yaumul kiamah. Muka dimatin muka ya maka muka damatin den disikno den disikno wamu jannaban lan den dono wamu akobatin lan ngopo cara saya mu akobatin ngopo ta cara jawane angel temen gampang tapi angel wamu akobati lan den tata napa ya wahuna utawi subhanallah alhamdulillah iku al baqiyatu sholihah ya iku arep baqiyatu sholihah cara kamane sekabehane pira-pira kebagusan baqiyat maknane sekabehane ae ya iku pusate kebagusan tandingane gak ono sing paling gede ganjarane sampe dicop wong sing maca mesti mlebu swarga endeng ta ja oh cekeli wedo-wedo apa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Iki Kanjeng Nabi cah sing ngendika iki bukan wong Cina Londo. Apa gak percaya? Sapa gak percaya kanca musyrik sama ini? Iki kabeh nok tahlilannya.
tahlilan itu semilai sing enteng-enteng wacanane kelakuane gede-gede gunane. Ki dititeni kabeh wedok-wedok ngene iki. Cek gak dipisah yo njar kulon ngono gak gelem tahlilan. Dari tahlilan haram goblok-goblok. Itu ono-ono aku roh kabeh kok. Wa makna qauli utai arti dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa taca maknane dawuh Kanjeng Nabi muqaddamat atau muqaddimat sak karepe. Apa iku? Muqaddamat wa mujan maksudnya yakni ngarepno sapa Kanjeng Nabi. Yukadimna sohibawna ila janah disikno apa subhanallah alhamdulillah sohibawna ewang kang moco subhanallah alhamdulillah ila janah di maring swargo iku mesti dadi kendaraan sampeyan mlebu swargo kang ana sing ngalang-alangi. Apa bacaan sampean no subhanallah alhamdulillah. Ditani wedok-wedok iki praktekno saben tahlilan yo. Saben istighosah aja lali iki diwaca hadise sahih. Bukhari Muslim. Maca apa? Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wes setan berusaha aja, iblis berusaha dengan berbagai cara supaya sampean gak maca loro iku. Aku apal kabeh mek politike iblis, politike setan supaya sampean cekak mlebu swarga. Liwat aliran keras-keras-kerasnya. Sing pusate biyen ngene sedayu lawas saya kare gak ngaku apal kabeh kok ngono-ngono iku. Sing pusate nok mbangil Pasuruan, tapi asline wong sedayu lawas. Sapa cah Pasuruan cah mbangil endi? Iya ta gak kare gak ngaku apal kabeh kok. Kok kene wong politikus. Politik kaya tikus ya kene iki nyeludup gak karo-karuan. Iku ditodong aku mbak NU kalau nyelidiki kau yang ngono-ngono mau terusnya wamujan nabat dan dendono apa maknanya mujan nabat yakni ngeresak sapa Kanjeng Nabi sohibat yujan nibna ngedono apa subhanallah alhamdulillah sohibauna ewang kang moco ngono ya moco ngono kang duwe ni subhanallah alhamdulillah anaro in roko wong sing gelem moco subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alim gak bakal mlebu neraka krungu kuwi lho ngene sakno mlebu neraka goblok goblok krungu ayo rungokno wedok-wedok iki diwaca cah timbangane nganggur ki pujian mari salat monggo iku maksude mujan abadun wa muakobatun apa dawuh kan muakobatun yakni ngarepne hafizatun kang jaga kabeh. Dadi subhanallah alhamdulillah njogo wong sing maca gak bakal mlebu neraka. Kabeh iki dawuh Kanjeng Nabi lho cah iki ditulis mbek pengarang iki sekitar 1400 tahun yang lalu. Qala al-Faqih wa haddatsani ats-Tsiqah wong kang kena dipercaya jenenge Tsiqah. Bisnati kan sanate Tsiqah. Kalawan sanad isiko dija ani Dohak songko Imam Dohak ani Ibnu Abbas songko Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kolang diko Ibnu Abbas ja'a teko sapa Israfil
malaikat Israfil. Ilan Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Israfil sowan ring Kanjeng Nabi wakola lan ngendika malaikat Israfil. Kul ngucapan sira ya Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad iki sae malaikat Israfil ratune malaikat sampe sowan Kanjeng Nabi perkara mek iki tok. Nek saking gedene gak mungkin iki presidennya presiden. Bukan kok Pak Harto, Pak Karno, Jokowi. Wah, rajane raja. Sowan Kanjeng Nabi mek perlu ngirimno iki. Muhammad jolali lho. Maca ing subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Waca nang temenan lho iki, babu sampean kabeh wedok itu aja lali diwaca iki waca iki. Sampai Kanjeng Nabi ditodong lho. Yaiku malaikat Israfil kon maca iki. Ping pira cah ada dama saitunganing barang. Alimallah kang ngawuri sapa Allah taala. Ya mbah. Pirang triliun iku. Tapi iki melok diwaca pisan ya tambah apik iki. Iki yo kenek mau. Dadi iki diwaca bilahil azim adad dama alimallah. Wazina tamalan sak timbangane barang alima kang ngawur sapa Allah taala. Wa mil ama sak beking barang alima kang ngawur sapa Allah. Iku ditambahi ngono mau, tapi nambahane biasa ya ben ping 40 ditambahi. Utawa ben ping itu ditambahi. Tambahi adat dama alima Allah. Wazinata ma alimallah wa mil ama alimallah lho tambahi faman utai sabana kolaiku ngendiko manha ing subhanallah walhamdulillah mau sak kabeh teruse mau marotan saambalan bae ping pisan ndandil kata pamuka nulis sapa Allah lahu maring man khamsah kisore limang tingkah ditulis ping limo. Apa bae limang tingkah sing ditulis kanggo sampe sing maca ngono mau. Kata panulis sapa Allah minazakirin. Utawa dituang bae ya. Kutiba den tulis sapa man bae. Den tulis sapa man minazakir sang kang zikir kabeh. Allah ing Gusti Allah siji kafirun hale akeh. Wa kana ono po subhanallah alhamdulillah iku afdalu luwih utama min zikrihi timbang zikire wong bilailan dal waktu dalu wana lan rinoah rinoah sing paling mulia maca iku mau wa kana ono lahu keduwe wong urusan apa panggung fil jannah ing dalam swarga mata hatatan rontok andu sanga manzunu bo pira-pira dosa-dosa neman kamaya tahat kaya oleh rontok waraku sajara apa godhonge wit-witan ali habis kang garing wanadra ningali sapa Allah ilahi marang man wa man utahe sapa nazara kuningali sapa Allah ilahi maring man lam yu azib ora bakal nyiksa Allahu ing man wis temenan iki cekeli rapet cek nang diwaca esuk sore khususnya ge pujian nalikane ape salat krungu itu enteng wacanane ku wedi gunane timbang tombo ati iku limo ngono iki ayo diwaca ge jamaah aja ngenteni duwe kanca diwaca ijen gak apa-apa. Apa mana gelem maca bebarengan nalikane ape salat. Wah, luar biasa. Apa mana diwaca bareng-bareng nalikane mari salat, luar biasa.
dititeni cah ditengeri ngene iki mau dicekeli sampai kiamat wis sampai mati tengeri nek kanggo wedi ngono sik ketok opo iki diwaca sik sampean eling saben nganggur diwaca kelakon sing enteng lakone gampang praktekke tapi luar biasa hasilnya. Podho karo dodol emas dodol berlian mek sak kepel lho kena iki tuku trek sak Jakarta ya trek sak Jakarta tek nek sampean dodol emas sak kepel hiduku lan ngono gampangane wes dawuh Kanjeng Nabi lho cah iki ayo joyo enak-enak waruwe alan den critakno an Anas san Ibni Abbas radhiyallahu taala anhuma annahu sak temen Ibnu Abbas yukola ngendika Ibnu Abbas innallaha sak temene Gusti Allah taala iku lama kholako nalikane ndadekno sapa Allah al arsa ing istana ing aras nalikane Gusti Allah gawe aras istanane Gusti Allah amar mongko mrintahno sapa Allah Alhamala ing malaikat-malaikat kang njogo ngono apa ya. Aja gotongnya agak pantes. Alhamala tayahmil kang njogo sapa hamalahu ing aras. Gusti Allah gawe malaikat penjaga aras e Gusti Allah. Wis padaku lamangka abot apa aras alim ing ngatasé hamalah ya. Malaikat sing kono njogo gotong ta hamalah sare. Arase puwek kabotan opo abote kaya ngene gak keberkan aku. Pakola mongko ngendika sapa Allah taala, kulo ngucap sira kabeh malaikat sing njogo arah ngucap ta. Ing subhanallah. Makulat mau ngucap sapa al malaikat malaikat subhanallah. Fataya sara mongko asma gampang ya, tapi murote enteng. Mongko gampang to enteng alai marang malaikat hamdo pong gotong aras. Wah, male enteng gotong ya. Lho, lha kok enteng malian. Wajah alulan ngucap malaikat ya wajah alulan napa? Wasalan natepi ya lan natepi malaikat ya kula ngucap malaikat malaikat gak lere-lere ngucap tulal umri tulal dari sak suweneng mangsa padha mulai kesin joko aras gak lere-lere maca subhanallah sak piturute mang ila an khalaqa sampai ento dadekno sapa Allah Adam ae Nabi Adam sampai Gusti Allah gawe Nabi Adam ya bertriliun-triliun tahun ya cah falama atosa Adam nalikane ngelak sapa Nabi Adam alaihi salam alhamahu muka paring ilham paring pituduh ya kena huing Adam sapa Allah taala kul ngucap kaula ing ngucap alhamdulillah fakwala mongko ngendiko sapa Allah taala yarhamu kamalasi ing sira Adam sapa buka pangeran sira muni alhamdulillah wa di hadza krana ikilah alhamdulillah holak tu ndadekno ingsun ka ing sira Adam cek duwe rasa alhamdulillah diparingi seger kuwarasan mari ngombe ceglok-ceglok alhamdulillah. Eling. Fakolat ngucap sapa al-malaikatu malaikat. Kalimatun iku kalimah, alhamdulillah iku kalimah. Sabitatun sa saniatun. Kang nomor loro apa maksud kok saniae gak pada ngerti aku. Jalilatun kang mulyo syarifatun podo weja jalilah mbek syarifah mani mulyo karimah sing mulyo alhamdulillah
lembayan bayu ora sayu dolana kedue kita apa anta anata ko valiento lali sapa kita anda songo kalimah mo wa ojo pisan lali cah sama maca alhamdulillah nisa sak teruse fa ilahi ndi cah fadum tuhan ya. Monggo ngumpulno sapa ingsun ha ing kalimah ilahi mari ikilah ya subhanallah walhamdulillah ya. Sak piturute dikumpulno dadi iku wis ditata kabeh. Nah ikilah Ibnu Abbas sing nata. Faqalu moko padha ngendika sapa para sapa sahabat ya sahabat ya. Ala tuli dari ngatai suwening mongso wis gak leren-leren torekot moco iki aku saman tiru cek kaya sohabat moco apa subhanallah alhamdulillah ila amba atallah sampai yang tau ngutus sopa Allah nuhane Nabi Nuh sampai Nabi Nuh diutus itu bukan sohabat cak ini no. Fakalu moko padha ngucap sapa malaikat-malaikat. Salah dudu sahabat. Malaikat maca terus sampai Nabi Nuh lahir. Wakana ono awaluman sapa kawitane wong. Itahwadha kang gawe man al-asna brahola-brahola. Iku kaumun Nuh kaum Nabi Nuh. Wong sing gawe danyang-danyang cara kono dewa-dewa jadi brahola ya sing pusate nang gunung Himalaya sing gawe sapa biyen kaum Nabi Nuh wauha ngoparing wahyu sapa Allah ila nuhin maring Nuh ayak murane ento merintahno sapa Nuh kau mah yang kau menuh, kau calon ngonoh, kau mulai gue lepok kongkon. Kongkon apa ayahku lu ingin tuh ngucap, yang dungo, sopo kau muhu. Ngucap yang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa, yardo mongko rido sapa Allah andung sanga kaum munuh malek Gusti Allah rido sakjane bisa siksa gak sida makolat ngucap sapa al malaikat malaikat hadi utawi ikilah la ilaha illallah iku kalimatun kalimah salisatun yang nomor telu jalilatun kang mulyo syarifatun podoi maknane agung yang mulyo layam bayu rasayu jolana kedui kita pan nataho valiento ngalalek no kita anda soko kalimat la ilaha illallah ya fandom tu mongko ngumpul no sopo insun ha ing kalimat ilaha taini marikah kalimah luru subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah telu faja'alu yakuluna ala tulidhari faja'alu mongko dadekno sapa kaumun Nuh yakulana ngucap sapa kaumun Nuh ala tulid dari ing atase sak suwening mangsa. Telu siji subhanallah, loro alhamdulillah, telu wala ilaha illallah. Ila an ba'asa sampe ento ngutus sapa Allah. Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Dan sama kudu setengah apal Nabi Selawe itu mulai Nabi Adam sama Nabi Muhammad supaya sama akare cek urip iso bayang-bayang no. Uruntutnya Nabi paling pertama itu Nabi Adam
Sodok Dur, Nabi Nuh. Paling kari Nabi Isa, paling terakhir Nabi Muhammad. Ngerti sampean kaya ngonoku, podo sampean, kudu ngerti Surabaya. Pinggir kono no pasar turi, pinggir kono no upun binatang, pinggir kono. Ini sampean ngerti ngono, kayak muni Surabaya apal kan. Oh ngono ya. Lah cerita-cerita ini diapal no, sampai ngono sampean iso bayang-bayang no nalikane. Sekali moco wis terbayang-bayang. Oh Nabi Ibrahim, iya Nabi Ibrahim kira-kira iki. Sausin Nabi Iko, kudu apal. Cek runtut apa mau. Seterusnya. Di meja ala tulitar, subhanallah. Ila anba'athallah Ibrahim, iya ya. Sampai atau ngutus Allah Nabi Ibrahim alaihissalam. Tepat lah. Fa'amarahu bil kurban. Mongko merintahno Allah ing Nabi Ibrahim bil kurban kelan kurban. Kurban nyembelih sapi, nyembelih wedhus. Kanggo sedekah. Nah kurban kene Kanjeng Nabi Muhammad iku nalikane pas riyaya besar. Summa fatamu karek nebusi hu bikapsin. Nebusi Allahu ing Ibrahim bikapsin kelawan wedhus. Iki kurbane. Sajane Nabi Ibrahim janji apa nyembelih anake. Wis kadung la yo mbok kok sumpah-sumpah apa nyembelih anake. Pada anak yang dicintai Nabi Ibrahim gak mentolo. Nalikane mraktekno nyembelih anake bane sembelih lho kok seleng pedhot. Diadaan wedhus lho anake tengok-tengok mbek guyu-guyu ono ta ngono wedhus e teko ndi kowe Gusti Allah sing gawe begitulah gampangane malam maro analikane ningali sapa Nabi Ibrahim al-Kabsaing wedhus warang sing disembelih muka matane diremno malah ganti wedhus. Kala ngendika Nabi Ibrahim Allahu Akbar Farhan. Hale saking bungae lho sing tak sembelih dadakan wedhus dudu anakku. Iki politike mulai kajibir kabeh mah. Bidzalika lantaran kono-kono roh al-kabsyama, roh sing sembelih ganti wedhus. Fakolat ngucap sapa al-malaikat mulai kadari kalimatun. Hadi utawi kilah Allahu Akbar. Yo kalimatun kalimah rabi'atun kang nomor 4. Subhanallah wa bihamdi ndi muterusi moko ilang. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nomor 4. Ndi mau faqalat al malaikatu hadhihi kalimatun rabi'atun utahe kila Allah Akbar kalimat kang nomor 4 jalilatun kang mulya syarifatun kang mulya utawa jalilatun kang agung ya kenek syarifat kang mulya fa ila hadhika fa domam tuha mong ngumpul ingsun ha ing Allah Akbar ila hadhil kalimat parikala kalimat sindur mau apa subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar nomor 4 panjama'u yakuluna moko kumpul sapa malaikat-malaikat waja'ale moko ndadekno sapa malaikat-malaikat yakuluna ngucap sapa malaikat ing subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wis kiriwayate ja. Lah riwayat wis roh kaya ngene iki nang dipraktekno wedok-wedok timbangane nganggur. Timbangane haid gak mampet-mampet 14 dina diwaca sing akeh iki. Lak penak ta wong haid oleh maca. Wes, gini-gini kan dua silsilah sampai Kanjeng Nabi lah kan dua. Cina kitab-kitab sing diwaca kiai ku jeneng kiai Jua ini. Diulangi kiai ini Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Gus Dur,
ono silsilah sampai Kanjeng Nabi. Saiki sapa tak ulangno sampean. Jo leren-leren cah timbangane ngelamun nganggur bengi timbang tura turu. Maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Gampangane. Wes ndi terusé matane kok segak patek katok iki lho kok aja. Falamma hadasa nalikane nyeritani sapa Jibril. Biadal hadis kala ikilah cerita an nabi engkanya nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Jibril cerita engkanya nabi kaya ngono mau sing tak critakno mau. Kala ngendika sapa kanjeng nabi ta'ajuban hale gawok diceritani Jibril langsung kanjeng Nabi ngendika la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Faqala ngendika sapa Jibril alaihi salam ngendika udhum ngumpulno sira ngumpulno sira kanjeng Nabi hadir kalimat ikilah kalimat ilaha ula'i mare mengkono-mengkono subhanallah walhamdulillah ditambahin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil alil azim. Lho piro gandeng iki kanjeng Nabi sing nambahi tapi mulai Cak Jibril sing ngongkon kumpulno iki mau ditulis apa sing mau diling-iling yo. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wis gak ono ja bacaan-bacaan sing ngungkuli iku kanggone sampe nek sugih nang swarga nek selamat gak bakal mlebu neraka. Cekeli diwaca ayo digawe pujian-pujian sak karepe ditulis main ana jabane. Wa'an ibn Mas'ud sangka Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala Abdullah bin Mas'ud innallaha sak temene Gusti Allah iku qasama bagi-bagi sapa Allah bainakum antarane sira kabeh akhlakoku ing tata krama sira kabeh tata krama apik-apike kelakuan sing bagi-bagi Gusti Allah ana sing oleh akeh ana oleh saithik ana sing gak oleh blas. Kama kosama kaya oleh bagi-bagi sapa Allah bainakum antarane sira kabeh arza kaku ing pira-pira rezeki-rezeki sira kabeh Gusti Allah bagi-bagi rezeki ono sing sugih ono sing kere Gusti Allah sing bagi innallaha sak temene Gusti Allah yuktiku paring sapa Allah almala ing dhuwit man ing wong yo hibuh kang seneng sapa Allah kok tak kei dhuwit cek sugih. Waman lan wong layu hibuh kang ora seneng sapa Allah wong dikei sugih iku wong apik ya wong elek diparing sugih dhuwit mek Gusti Allah tapi walayu ti ora paring sapa Allah al iman ae iman ilaman kejaba wong yo hibuh kang seneng sapa Allah tapi sing diparingi iman wong sing disenengi Gusti Allah tok. Nek sing dikai duit, wong sing disenengi lan wong sing digedingi Gusti Allah. Faida ahabana nekane seneng sapa Allah abdan ing menungso. Atomo keparing sapa Allah ing abdan al imana iman. Gusti Allah seneng ring menungso. Diparing dadi wong mukmin, wong sing percaya ring Gusti Allah kaya sampean kabeh kan percaya Gusti Allah. Paman utahe sapane wong bilmal ayun fiko iku medit zaman paman dunna medit man bilmal kelawan duit wong sing sugih duit nang medit ayun fiko ya to nyedekano mandu ing mal ca duit pirang-pirang medit gak disedekano babar blas wa khofa an wedi sapa man al adwa ing mungsuh
ayu caitanya itu merangi aduh ing man, kuatir-kuatir, wah konek duit ku entek kaya apa. Wahabal lailu ayu kabidahu. Wahaba alaila wahaba lan apa maknane susah napa ya soman alaila ing dalam waktu dalu ayu kabidahu ing yen to apa sapa aduh ing mal yen to wis nekani sapa aduh Ingman, wong sing kuatir, kemalingan. Bagaimana nih ono wong sing kaya ngono mau? Medit, duit disimpen, kuatir ilang, benbengi sampai njogo nih gak karuan, perasaan kaya ngono iku lho iso ilang. Cantara nih kaya apa? Fa yuksir moko ngakeh no sopeman. Mingkoli songo pengucape man la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah nek kene diwalik subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wis jo leren-leren cah maca iki nalikane sampean kebingungan kerepotan medit wis kuatir sampai stres joleran-leran zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar woy nanti praktekno ngunupi kok bingung waro alan cerita sopa Abu Hurairah radiyallahu anin nabi sallallahu alaihi wasallam Anahu sak temene Kanjeng Nabi kukola ngendika Kanjeng Nabi ngendika cah ngendika kaya apa laan akula demi yektien to ngucap ingsun temen aku ngucap subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar iku ahabul seneng mimati nimbang barang tolaat kang muncul ale ngatasé ma asyam sopo serengenge, ya apa, ya bumi ini timbang serengenge muncul aku seneng, wono sing luwih seneng aku nek ngucap subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar kita nanti praktek no itu khususnya waru yalan dan cerita no waru yalan cerita sopo samurah bin junduk cerita-cerita ani nabi so kanji nabi sallallahu alaihi wasallam anau sak temene Kanjeng Nabi. Kala iku ngendika sapa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ngendika. Afdhalul kalam utahe mulya-mulyaning omongane arbaun papat. Maksude donga lho ya. Donga paling mulya iku papat. Siji subhanallah. Loro alhamdulillah. Telu La ilaha illallah papat Allahu akbar papat wis iki paling top iki kanggo donga sampean kanggo bacaan donga sampean layandur ora mbahayani ka ing sirbi ayihina lan dindine arbaun badak tangawiti sapa sira diwolak-walik sak karepe mulai la ilaha illallah disik kenek mulai subhanallah dia kena sakar pe ditoto dhewe penake kaya apa ditoto kabeh ya sampe gayane apa niku wedok-wedok ge pujian niku sing iso rapi sodok dilagokno idik-idik cek katoke penak nek dirungokno kuping waruya den critakno an Ibni Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu annahu sak temene Ibnu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud sekretaris Kanjeng Nabi kana iku ana Ibnu Mas'ud iku iza sami'a nalikane krungu Ibnu Mas'ud krungu sa'ilan e wong ngemis
yas alu kang jaluk sapa sa'il saya aning suwici-wici ibnu sa'id krungu ana wong ngemis jaluk bagaimana wayaku lo lan ngucap sapa sa'il mau man dzallazi yuqridullaha qardun hasana iku politike wong ngemis iki man dzallazi utahe sapa iki lah wong yuqridu kang ngutangi allazi Allah ing Gusti Allah qardun kang ngutangi hasanan kang bagus anggap ngemis iku njaluk supaya Gusti Allah ngutangi wong mau besok disauri karena akhirate. Iki wong politik ini mau. Akhir saya main politik kayak gini. Ayo alasane wah koyo-koyo Gusti Allah sing ngono padahal iki demi cek sugih duwike. Kaya kula ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wis taca jare ngemas ngemis gak karu-karuan. Wis jo leren-leren maca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Waqala ngendika Ibnu Mas'ud hadza utawi kala subhanallah alhamdulillah. Wa iku ta hadza al qardul hasan. Ngutangi kang paling bagus, ngutangi Gusti Allah. Disauri bisono akhirat. Apa subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wah besok bakal sugih no akhirat mergo padha karo ngutangi Gusti Allah. Sing ngomong sekretaris si Kanjeng Nabi. Qolal faqih. Yakni idza kana rajul yakni ngarepno sapa Ibnu Mas'ud ya. Idza kana nalikane ana ar-rajulu sapa lanang muksiron iku wong miskin, wong kiri. Walam yakunan ora ana mau sartane rajul saya ana apa suwiji-wiji. Ya ta sedekah sedekah rajul bi kan sik. Ayo sapa sing kiri ganti dhuwit. Apa sedekah ngrasakno sing dipangan bi ka ana. Bagaimana? Wali aku becik ngucapo. Sapa rajul hadil kalimat ning kalimat. Wes sedekah iku bae. Apa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wah padha karo sedekah gak karo anake senajan sampean gak ndek dhuwit gak ana sing diwenehno. Bagaimana? Wayanal mengko perkulih, mergo mendapatkan. Sapa rajul fadhla sedekah ing utamaning sedekah. Wah, padha karo sedekah sing luar biasa. Enteng iso kabeh wedok-wedok kisanen iki. Ayo cek sedekah akeh bisa nang akhirat cek sauri Gusti Allah jo leren-leren. Dzikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar. Waruyalan den critakno. Fil khabari ing dalam sijine hadis. Apa? Anna Nabi sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku hasa nyerokno Kanjeng Nabi. Nyerokno ngongkon menggebu-gebu jenenge nyerokno asoha asapa ing sahabat-sahabat Kanjeng Nabi. Kami nyerok orang yang sohabat-sohabatnya ala sadaqah yang seneng sedekah. Khususnya kan gue sampein bisa jadi wong temenan yang seneng sedekah. Faja'ala annas yata sadaqun. Faja'ala annas mengkot apa tandang sopa menungso. Ya ta sedekah pondok sedekah sapa nas. Sampai wong pondok rebutan sedekah. Wa Abu Umamah utawa Pak Umamah Al-Baili jalisun kulungguh.
Painae tanya ono ngersane kanjeng Nabi. Abu Umamah tengok-tengok ono ngersane kanjeng Nabi. Wawa te Abu Umamah. Iku yuhariku. Gerak-gerak ono Abu Umamah syafate lambe lorone. Abu Umamah gak iso sedekah wiritan bae. Pakola ngendika lahu maring Abu Umamah sapa Rasulullah. Kanjeng Nabi takon. Abu Umamah innaka sak temen sira tu hariku gerak-gerakno sira syafatae kae lambe loro sira. Kok kecuma-kecuma iku maca apa? Hamadza moko yang apa suwiji sik tak kula ngucap sira. Kon ngomong apa Abu Umamah? Indah zalika nalika mungkon-mungkon yu hariku. Pakola ngendika Abu Umamah Al-Baili, ya Rasulullah. Aro ningali ingsun ana sae menungso yata sedakuna padha sedekah sapa nas. Kula ningali menungso padha sedekah-sedekah dhuwit ge mbangun gak karuan. Walaisa ora ono li kudu ingsun sae napa suwiji-wiji kula mboten gadah napa-napa. Rasa ono sedekah sing dipangan beka ono. Anta sedekah sapa ingsun bi kelawan sik. Wis dimangane wae iso sedekah fa aku lumangka ngucap ingsun fi nafsi ing dalem jiwa ingsun. Ora wiritan mawon gak leren-leren gak ndek dhuwit ge sedekah kok. Wiritan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bagaimana fa kala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika ya Aba Umamah Abu Umamah. Hadil kalimat utawi kila kalimat yu khairun luwi bagus laka kedue sira. Min mat dzahabin tatasob takbi alal masakin. Tinimbang apa cara saiki ngono ya. Makna murad itu wis makna murad wae. Tinimbang mati lempengan apa apa makna murad akeh emas ngono kae makna macam-macam mati dawa ne apa ne akeh emas tata sedekah sedekah sira bi kelawan zahab ala masakin ing ngatasi wong-wong miskin. Wah kon gelem ngucap gelem donga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Iku luwih apik kanggone sira timbang sedekah maswa pirang-pirang ring wong miskin. Iki kanggo sapa iki? Kanggo sugih aja sing sugih kok ana. Kanggo wong kere-kere termasuk sampean. Gak iso sedekah ya iki wis diojo. Lah menak ta cah ngono kok gak iso. Lah iki namanya politik. Gak iso iku, iso iki, gak iso iki, iso iku. Babu fadli salat. Bab utawi iki kunrangno utamane maca selawat. Maca selawat ala Nabi ngatasi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Faqih hatta sana Muhammad bin Fadl. Qala Muhammad hatta sana Muhammad bin Ja'far. Qala Muhammad bin Ja'far hadatsana Ibrahim ibn Yusuf. Qala ngendika sapa Ibrahim hadatsana nyeritani ing kita sapa Ibnu Abi Hudaik. An Yahya bin Abdurrahman radhiyallahu anhuma. An jati sang bapak Yahya. Sapa bapake? Keliru, an jati sang mbah Yahya. Sapa mbah Yahya? Muhammad bin Abdurrahman. Anna Nabi saat temennya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kola itu ngendiko sapa kanjeng Nabi ngendiko. Ma mingkum min ahadin ora ono iku mingkum setengah saking sira kabeh. Min ahadin sapa wong suwiji. Pokoke di antara saman kabeh iki lho. Salama alayya. Mamingkum min ahdi salamakang moco salam
sopo ahadin alaya marang ingsun. Ya kaya sampean bengak-bengok ini mau. Ida mutta mamingkum min ahadin salama alaya. Ila mutta mata ila jangan ini nalikane mati ini mati mata di mata kamu dia gak iso lah itu ila mata ini nalikane mati sapa ahadin wong sing gelem maca selawat maca salam nalikane mati ila jangan tekoni ing ingsun Kanjeng Nabi lho sapa Jibril. Jibril teko rene. Ngandani aku fakola ngendika Jibril. Ya Muhammad, hadza utaikilah wong fulano niku fulan bin fulan. Yakro ka assalam. Macakno fulan ka ing sir assalam ing salam. Oh iki biyen sing bengok-bengok. Oh, assalamualaikum alaihi. Fakulo kok ngucap ingsun wa alaihi salam. Lan iku muga-muga marang fulan assalam utawa keselamatan. Wa rahmatullah lan rahmating Allah. Wa barokah barokah ing Gusti Allah. Lah ngene iki cah sampean toto nganggo ilmu alam. Ilmu alam sing contone kaya radio, kaya televisi. Iso sambung di mana-mana sama maca salam terus sambung sampai ke alam akhirat. Waqala haddatsana Muhammad bin Fadl bi isnadil hasanati Muhammad an Sa'id ibni Musayyib radhiyallahu taala anhu qala ngendika sapa Sa'id. Keliru. Kongalang sopo Umar, ngendiko sopo Sayyidina Umar. Balago temukoni ingin sunopo anat doa saat temenit ndung. Mau kufun iku. Iku den nopo, dendek, den, kok dendek ya. Dicegatnya, den cegat. Baina sama antara langit wal arat bumi. Dungo kape iku dicegat. Antara langit lan bumi gak iso munggah. Mandek nang kono. Laes atu ora munggah apa donga? Laes ora munggah apa mindu donga ne? Laes ora munggah keliru maneh, laes ora munggah mindu sanga donga apa saeun suwi-suwi. Fa'ilina saeun gak iso munggah donga. Gak ketompo hatta tusol sae ngomongco selawat sira. Ala nabi kang atase nabi sira alaihi salam. Dadi donga iso ketampa kudu ditambahi selawat. Kadang wong nek ape donga kabeh mesti lho Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad baru donga. Mergo apa donga gak bakal ketampa nek gak dicek gak dibarengi maca selawat. Lho kaya apa? Iki titane ya kabeh ngene-ngene iki mau ke dasar sampean kenapa kok maca selawat nalikane ndonga. Qala hadatsana al-Faqih Abu Ja'far radhiyallahu ta'ala anhu hadatsana Abu Bakar bin Abi Yazid. Qala Abu Bakar hadatsana Abu Ja'far Muhammad bin Salamah an Humaid atau wil kang dhuwur Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so itai kemunggah Rasulullah al mimbar ing mimbar kanjeng Nabi munggah mimbar pidato faqala moko ngendika sapa Rasulullah amin kemur-muru amin kan nyapa apa sumasa idamu kari-kari munggah kan Nabi munggah maneh no undak mimbar kedua amin mau mimbare undake telu
sumasa ida muka-muka kanjeng Nabi. Fakola kanjeng Nabi, amin. Iki opo-oponan kok mau jamin pengin telu iki kanjeng Nabi. Ono apa ono apa wong do gawok ning pelongo. Sumastawa mau kari-kari fajalasa. Sumastawa fajalasa mau kari-kari apa istawa sing paling benak maknane. Fajalasa mau kelungguh kanjeng Nabi. Dedek jejek apa. Sumastawa mau kari-kari. Wah ngono kok maknane angel istawae. Nak dhuwur mimbar meneng itu diarani istawa. Sempurna gak penak. Ayo sing penak piye? Munggah siji, loro, telu. Nak dhuwur mimbar istawa. Maknane apa? Gak ro fajala sama kelungguh kanya Nabi. Nalikane wis netepi kurang enak yo. Semanggun kurang penak, sing enak kaya apa? Istawa. Nalikane wis manggun sapa kanjen Nabi ngono bae ya. Fajar sama kelungguh kaya nek pare kanjen manggun nok mimbar langsung kanjen Nabi lungguh nok mimbar. Arep pidato. Faqala moko ngendika sapa Rasulullah faqala lahu. Mongko ngendika lahu maring Rasulullah SAW Mu'al bin Jabal. Mu'al sekretaris kanjeng Nabi takon. Kanjeng Nabi sok ita munggah sampean. Munggah sampean. Fa aman ta maca amin sampean. Sak jangkah amin. Sak jangkah amin salah samping telu. Lan opo sing kok uman amin karo kanjeng Nabi? Oh, rene tak kandhani. Kala sapa Rasulullah, kala kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika ngene lho, Mu'ad. Atanekani ing ingsun sapa Jibril? Jibril teko rene mau. Pun gak katok. Kala mongko ngucap sapa Jibril, ya Muhammad. Muhammad man adroka lho iki cocoke. Utahe sampane wong adroka nemune man Ramadan ing wulan Ramadan ya sampean iki. Wong sing metuki wulan Ramadan. Falam yughfar mongko ora den sepuro sapa man. Lho. Falam yughfar den sepuro sapa lahuman ya. Famata mongko mati man. Fatah kalau mau kemlebuman anaro ing roko, faat ada mugo-mugo ngedoakan bu ing man sopo Allah Gusti Allah kanya Nabi. Ini lo mau Mu'ad, Jibril mau lo, dungo ini pas aku mau gari mimbar. Sopo ini wong Muhammad, sopo ini wong sing metangi orang Ramadan. Lah kok dosane durung disepuro sampai mati. Muga-muga wong iku bisa mlebu neraka. Iki saking gawoke malaikat Jibril. Ana ulan Ramadan Gusti Allah ngesokno pengapurane entek-entekan gak karuan. Lah kok ana wong desa wong Tuban. Ramadan wis entek. Lah kok dosane durung disepuro. Gak kok didongakno malaikat jin muga-muga disepuro tapi dengan muga-muga mlebu neraka lho kaya apa siji fa'ab ata muga-muga ngedohaken bu ing man sapa Allah kultu ngucap amin aku kultu malaikat Jibril ngomong ngono aku langsung amin cocok ya siji waqalan an adroka ngucap sapa Jibril, maka Jibril ngomong maneh. Nomor loro. Manutae sapane adroka iku metuki temenang iman, metu iman abawahi ing wong tuwa loro ne man. Au ahadima ta salah siji ne abawahi.
falam ya biro mongko ora ngabukti manduma ing abawayi famata mongko mati sapa man fatahala mongko mlebu man anaro ing neraka fa'ab adahu muga-muga ngedohakan wa ing man sapa Allah fa'ab adahu ngedohakan ing sapa Allah kultu ngeja amin. Mulai jagoan, mulai kajibin dongo ngono. Sapa nih wong sek menangi wong tua loro nih, utawa salah siji nih. Lagak gelem bagus sih wong tua loro nih. Sampai mati, mugo-mugo melebun roko. Aku ngomong amin. Kanjeng Nabi kerungu mulai kajibin mau. Wakola. On ngucap sapa Jibril. Manutai sapane wong iku man indahu zukir tawe den sebut-sebut sira Muhammad indahono sandingi man falam yusalli moko ora maca shalawat man alaika marang sira famata moko mati man sopone wong sing krungu jenengmu disebut-sebut Muhammad dia daan gak gelem maca selawat sampe mati fatahala moko mlebu man anaro in roko fa'ab ada muga-muga ngedono wa iman sapa Allah kultu ngucap amin ya kaya apa wis telung perkara iku dawuh Kanjeng Nabi sing sampean apalno sampean ge pedoman kene biyen apa ya ben pengajian nek kawan ulan riyo ya mesti tak critakno iki. Telung kelakuan iki mau. Iku sing penting nomor loro mau sapane wong sing ulan Ramadan sampe tutup dosane durung disepuro muga-muga mlebu neraka. Nah iku lho Kanjeng Nabi amin sing ndonga mulai ka Jibril. Lah hadis-hadis kaya ngene iki iki perbandingan sampean nalikane sonoto masyarakat diapalno saiki hadis iku mau saartine samun bulan baleni oh ngono dadine soal iku kaya alat sampean besok nek kapan cerita-cerita re masyarakat aku biyen ana ngene tak cateti khusus saartine tak apalno waruwiyalan dan critakno an Muhammad bin Munkadir An Jabir sanggo sahabat Jabir. Abdillah ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendika man shalla alayya man utahe sapane wong shalae kemaca shalawat man alayya marang ingsun. Fil yaumi ing dalam sedina mi'ata marotin ping 100 ambalan. Iki nanti praktekno gelem maca selawat bendino ping 100 kodho mongko nekani sapa Allah lahu maring man mi'ata hajatin ing 100 kebutuhane sampean butuh apa 100 kebutuhan bakal ditampa nek sama gelem maca selawat ping 100. Nah itulah susunan kata-katanya sak karepe shalawate sallallahu ala Muhammad ya monggo Allahumma sholli ala sayyidina monggo wis ngene-ngene diteni endi mau sampai ina utai kang 70 minda songo mi'ah fil akhir kangguna akhirat sing 70 kangguna akhirat wasalah sinau ta kang ping 30 iku fid dunya ing dalam dunya sing 30 dhewe ana ana dunya sing 70 kangguna akhirat ing besok wa an Sa'id ibni Umar al Ansori wa kana lan ono sapa Sa'ad bin Umar Badrian wong sing melok perang Badar. Perang Badar wis saithik bolone kan 313.
sampai Gusti Allah turun tangan wong kafir diurat tarino kafir. Ai kotala perang Yaumabadin sopo Said ing dalam dinane perang Badar. Kala ngendika sopo Said, kala dawuh sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kali apa ngendika maneh manusa sapane wong saleh iku maca selawat alaiya marang ingsun. Min umati sangga umat ingsun mukhlison hale ikhlas min kalbi sangga atine man wong sing gelem maca selawat ikhlas krana ndongaana kanjeng Nabi salatan lan maca selawat wahidatan kang sepisan mek sepisan lho gampangane sallallahu alaihi moko paring rahmat ngene wae sapa Allah paring rahmat ali marang man asro sholawatin ing 10 apa ono kene peparing-peparing ngono beca diparing bisa 10 kali lipat warofa lan ngangkat Allah lahu maring man asro daraja ing 10 tingkatan pangkate munggah wa mahala nyepuro Allah sak manusa ngoman asro sayyi'an 10 kaelekan lho Kanjeng Nabi sing ngendika iki ayo rungokno peciran kanjeng Nabi ngendi sapane wong sing gelem maca selawat marang aku jare kanjeng Nabi temen sing ikhlas Gusti Allah bakal lho paring gak karuan iki mau ngangkat derajate sampe nyepuro kabeh dosane tadi selawat saiki sampean gawe ibadah lho ya ibadah lantar maca selawat soalnya Gusti Allah gak tahu merintahno menungso kaya Gusti Allah merintahno maca selawat coba no Al-Qur'ane innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi Qur'an ya Gusti Allah lan para malaikat padha maca selawat marang Nabi Muhammad lho Qur'an terus e ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima menungso temenan sampeyan aja lali supaya ngakeh-ngakeh no maca selawat marang Nabi Muhammad temenan aja dilalekno temenan aja dilirwakno gak tahu Gusti Allah ngendika sampe temenan-temenan kaya Gusti Allah ngendika merintahno sampe maca selawat merintahno sembahyang biasa-biasa saja papiku sampeyan kudu we apa cekelan dhewe maca selawat temenan-temenan-temenan kene diwajibno kiai ku biyen jamane Yai Makhrus Lirboyo tahun 70-an diwajibno kanggo maca selawat ben mari salat maca selawat nariyah lho ben mari salat maca selawat nariyah niku lho ping pira biyen aku diwajibno ping 11 sampe turute tak waca ben mari salat ping 11 maca selawat nariyah iku wis kumpulane selawat ditata lho karo para pujangga dadi selawat nariyah kala wasami tu krungu ingsun Abi Yahya Abi kok gak penak Abi Yahki ya Abi Yahki itu mau kok ono kayak ono iki Abi Yahki Abi Yahyan pantas kola Abi Yahki karena sama Sofyan As-Sauri iku bayi nama huwa yatuf antarane utai Sofyan Sauri yatuf iku toap sama Sofyan Sauri iro'a dumadaan ningali sama Sofyan Sauri aku mesti lo nunggu nih orang tua aja, nonton televisi tak wasi ya. Ke TV gua sambung sampai Mekah. Tadi aku ndelok orang tua, ndelok aja. Mau buat tumpuk-tumpuk gak karu-karu ndelok. Iga poponan menungso sampai nake. Sampan durung tau rono. Iroa dumata aningali sopo Sofyan rojulan ing walanang. Layar fak kodaman. Walayan tuh orang ngangkat rojul kodaman yang delamaane sikile
Walai untuk orang nyeleh rojul kodak yang dilamat ini menungso kok iso miberi piye sikile gak ngambah lemah ilawa wa ange utai rojul yusoli moco sholawat rojul ala nabi marangkanya nabi moco sholawat lu moco sholawat toap sikile gak ngambah lemah iso miber kolangan diko sama Sufyan As-Sauri kultu ngucap ingsun lahu maring rojulan ya hada hu ikilah menungso inaka sak temene siro iku kotarokta temen-temen ninggalo siro atas be watahalil wakbata madep siro ala soh ingata moco sholawat ala nabi marangkanya nabi kok ini lho tak delok kok gak moco tasbih gak moco tahlil sholawat ae al indaka ana ta kono sanding sira fiada ing dalem ikilah salat ala nabi saya napa suwi-suwi ana apa napa tak delok kon mlaku sikil gak ngambah lemah maca sholawat gak leren-leren kola ngucap sapa rajulan manut ae sapa antaiku sampean afa muga-muga nyepuro kaeng sampean sapa Allah Gusti Allah Ta'ala sampean sinten kang muga-muga sampean disepuro Gusti Allah aku tuh ngucap ingsun ana utahe ingsun iku Sufyan As-Sauri kula ni Sufyan As-Sauri kola ngucap sapa rajul laula annaka mbok yo sak temene sira ghoribun fi ahli zamanika ma akhbartuka anhari ghoribun iku wong asing ngene fi ahli zamanika yang penduduk zaman sira sama niki kok tak maksud wong asing gak ono sing kenal kok gak ngono gak tak ceritani maaf partuka orang nyeritani ingsun ka ing sira hali ing tingkah ingsun wala atlak tu orang nyudono ingsun ka ing sira ala siri ing atase rahasia ingsun kok sama iso melaku sikil gak ngambah lemah apa sebabe kok sampean wong kene gak tak ceritani wong adoh itu kok Jawa tak ceritani sampean sumakola banjur ngucap sapa rajul limaring ingsun ngene yo kang yo kharaj tu metu sapa ingsun anak ingsun wawalidi lan wong tuwa wawalidaya wong tuwa loro ingsun aku budhar remekah karo bapak ibuku haji nah hale podo haji kabeh nuju ila baitillah maring baitullah al-haram hatta idza kuntu saengga nalikane ana sapa ingsun iku fi ba'dil manazil ing dalam setengah pira-pira panggonan para aku wis nok tengah dalan biyen jalan kaki ya padang pasir dadakan mari deloro walidaya sapa wong walidaya wong tua loro ingsun wong tua loroku gering nok padang pasir vakum tu moko nekani ingsun vakum tu liu ali jang ramut ingsun hu ing hu saya berarti ya sitok ni ono hu ing walidi wong tuaku mak hu wong tuaku loro weh tak ramut sampai nama anau tay antara tay ingsun datale tay dalam si jining dalu indaro siono sandinge walidi karena aku nunggu nong sirai bapakku ida mata dumadaan mati sopo walidi bapakku bapakku mati kang waswada lan ireng apa wajuh raine walidi raine uwireng gosong iku napa aku tu ngucap ingsun innalillahi wa inna ilaihi rajiun
ono apa iki? Fajazabtu al-izar. Moko narik ingsun ing tutup pakaian ya, sarung kena, izar sarung. Ala wajih ngatasnya raine. Raine, ya iku mau walidi mau. Tak buka tutup sing nutupi raine bapakku. Fa diwaji fa wajazab tu fakoto itu mau nutupi ingsun bu ing wajih tak tutupi raine sing ireng mau fakolapat mau ngalahaken ni ingsun aini apa meripat ingsun fanim tu mau turu sopo ingsun aku ngantuk aku keturun. Ngantuk saya turu. Fanim dong turu sapa ingsun. Nok sadingi bapakku sing mati raine ireng. Dadak anakku ngipi faizan dumataan ana uta ingsun biro julin petuk wong lanang. Lam arora tau ningali ingsun asane wong kang luwih ganteng windung kuli rajul sapa kok nggowo ganteng ngene iki. Apane wajahan raine? Wa altofa mindu ora luwe alus wala anzufa ya anzufa ya ora luwe bersih mindu ngungkuli rajul apane sauban pakaiane putih bersih wala ati apa ora luwe wangi mindu ngungkuli rajul apane rihan gandane gandane wangi malaikat ta sapa iki yarfa qodaman ngangkat sopo rojul kodaman yang dilamaane. Waya tolan nyeleh rojul ukrang dilamaan kang liyo sikilin jangka jangka. Hatta dana saya ngemarek sopo rojul min walidi songo bapak ingsun sampai parek no bapakku saya mati mau. Ngipi lagi fakas sama mengkombuka sopo rojul al izar yang tutup mau. Sarung sing tak tutup nono sirai an wajah song wajah api wajah walidi dibuka merek wong ganteng mau fa ammaro ya tau ala wajah moko nggosok aken sapa raja ya tau ing tangane raja ala wajah ngatas wajah walidi mau dikosok-kosokno raine bapakku sing mati lha kok langsung van piado moko putih opo wajah malah raine bapakku sing asale ireng malah putih iku ngipi ya sumawala mokar-kare mungkur sapa rajul wahi waji rajian hale bali wae mari ku nyingkres sapa wis fata fata alak bisa ubihi fakultu ya Abdallah Fata alak tu mongko gandoli ingsun bisa ubi ing pakaiane rojo tak gandoli pakaiane mengipi ya. Fakul tu ngucap ing sya Abdallah manutai sinten iku antasaman iku sinten. Allah di mana kang paring kanugrah sapa Allah. Allah wali di ngatai bapakku. Bapakku asal raine ireng male putih muka saman usap saman iku sinten. Bikang lantaran sampean. Fi ardil ghurba ing dalam bumi kang asing, bumi asing tanah asing, tengah-tengah padang pasir. Kok ana wong teko rene? Fakula ngucap sapa rajul. Awama ta'rifu ana ta ora kenal sira ing ingsun masa gak kenal aku. Ana ta ingsun Muhammad yaiku Muhammad bin Abdullah yaiku Nabi Muhammad. Sohibul Quran kang duweni Quran ama eling-eling inna walad inna kana musyrikan
engkau pokoknya wadika gak ono cah inna dirubah aja itu ana iya nek gak dirubah gak iso itu inna walidika ngono apa ya gak iso dirubah sak temene wong tuwa sira karena iku ana walidika musrifan iku kok musrifan iku ala nafsi musrifan iku cara saiki bahasa Indonesia ya kenemenen kebangetan keterlaluan isrof leluyan ala nafsi ing atase ngurusi awak dhewe ne walidika bapakmu uripe ngurusi awake bae mergawe siang malam walakin tapi karena ono walidika iku yuk siru ngake-ngakeno sapa walidika sholate maca sholawat alaya marang ingsun tapi gak leren-leren maca sholawat marang ingsun yo ngipi saiki wala mana zala nalikane temurun bihi marang walidika mau ma apa mati maksudnya nazala kang temurun apa ma bareng bapakmu mati istagho sapi jaluk tulung sapa walidika biing ingsun jaluk tulung aku lantang maca selawat wa ana utahe ingsun kanjeng nabi mau iku kiya sun bakal mitulungi liman maring wong aksara kang ngake-ngakeno sapa man as-salatae maca selawat alaya marang ingsun wis aku bakal nulungi wong sing ngake-ngakeno maca selawat marang aku wis fantapa mau nglilir sapa raja nglilir jatan lho yo ngipi dan petuk kanjeng nabi faizan dumadaan waju abi le wajahe bapakku abiyat malih putih oh bapak seneng maca selawat ning kanjeng nabi waru ya lan den critakno an Umar bin Dinar an Amr bin Dinar an Abi Ja'far anna nabi sak temene kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam kala iku ngendika sapa kanjeng nabi kanjeng apa ngendika man utahe sapane wong nasia iku lali man nglalekno lalin as-shalate maca shalawat alaya marang ingsun wong sing lali gak gelem maca shalawat marang aku qad akhta'a teman-teman thariqal jannah ing dalan swarga akto apa salah kesalahan sing gak piye ning tepak piye maknane akto ae kota toa teman-teman salah sapa man thariqal jannah ing dalan swarga wong sing gak gelem maca selawat ning kanjeng nabi angel mlebu ning swarga kesasar wa an ibnu Buraita, gak patek katok lah wajah. Padahal gak ngantuk. An Abi sanggup bapaknya Abi Buraita. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, anau sak temene kanjeng Nabi kula ngendika kanjeng Nabi arbaun utai kelakuan pap, arba utai wong papat. Mina jafa wong sing wangkot ngombling akal jenenge wangkot. Siji iki lanang-lanang yang rungokno iki ayah bulentong nguyoh sapa raja raja luang lanang wawata raja luang kau imun ngeku ngadek ya nguyoh ngadek kerocok penak ya aku dina nguyoh ngadek penak sekarang jiru jedin lungguh tambah nyiprat iki aku melanggar ya balik nguyoh ngadek ya wedok nguyoh ngadek gak iso
cacak lah gak iso lanang nang koyo ngadeg loro wa ayam saha wa jab qobla ayah ruwo yang tahu ngusapi sopa rojul sempat ngeraini rojul qobla ayah ruwo saat durungnya yang tahu ngerampung no rojul minas sholat no sembahyang semua yang durung mari at-tahiyatu pun diusapi ini aneh-aneh weh ngusapi rai nalikane sholat nek sholat terus mari durung mari kok diusapi kok baduk ya kena apa pedihnya wa ayas ma'a yang tahu ngurungokno sapa rojul anita ing adhan falesat orang nekani rojul nekani jama'ai mislama yashat sepadani barang yashat al-mu'adhin yang nekani sapa tukang adhan ini kerungu adhan ya kudu ngurungok salah kadek kerungu ini melanggar terus ya wa'an indahu falayu sholli alaya wa an udhakir yang tadi sebut-sebut sebuah ingsun kanya nabi ya indahu no sandingi rojul falayu sholli orang moco sholawat sebuah rojul alaya marang ingsun nah itu loh gak gelem moco sholawat kut matane kudu anu bae kok wae. Sik terus nasi tok engkas ya apa? Gak iso ya. Piye leren ta? Motone kudu mleyot ya. Wis leren sik motone kudu mleyot ta.